Aksara murda. Apa aksara murda? Aksara murda werdinipun aksara saemper kalian aksara ageng huruf kapital meh. Ya. Nanging wonten ing aksara Jawi, aksara Jawa mboten sedaya 20 iku wonten murdanipun. Aksara murda kaca pira yo? Kaca 3 dasa sekawan. Kaca 3 dasa sekawan. Sama dengan kalau bahasa Indonesia itu hampir sama dengan huruf kapital. Ngertos ya? Wonten aksara Latin atau aksara gedhe emanipun. Nah, dene panyeratipun mboten gumathok. Terkadang aksara murda manggen wonten salebeting wanda. Terkadang nek nang ngarepe ora ana aksara murda saged wonten satengahing wanda murda menika. Wonten tengah utawi pungkasaning tembung saged pun merdika. Panganggenipun aksara murda kangge nyerat asma. Asma jejulukan. Julukan undangan. Asma jejulukan. Asma diri nama geografi. Lajeng nama lembaga pemerintah, lajeng nama lembaga ingkang wonten berbadan hukum. Aksara murda mboten saged dados panyigek wanda. Dados ora iso dienggo panyigek wanda. Wujudipun aksara murda ing ngandhap menika wujud aksara murda lan pasanganipun tuladha panganggenipun aksara murda sarta aksara murda pasanganipun. Aksara murda ingkang sepisan menika aksara na. Sing ana murdane ku na. Na sikile 4. Mulane Mbah Noh nek tanda tangan niku tanda tangane aksara Jawa. Ora aksara Latin kok jenengan. Nek Mbah Noh aksara Jawa tak contoni. Tanda tangane Mbah Noh ngaten. Oh, iki pura. Aksara iku nganggo aksara Jawa, ndak iso nganggo Jawa. Engko dicoba teng dalem jenengan digawe tak leh tanda tanganku. Niku ya niku ora gedhe nek gedhe nggih. Terus niki iki paling no murda. Dadi iki paling iki no iki tarung iki ha iki do iki sukune nang kene iki dene rene iki do. Iki pa disuku iki ra. Ini tanda tangan ndak ngono. Mula cetha. Iki cetha meneh ya. Nah, ini tanda tangan Mbah Noh aksara. Aku ngerti iku Mbah Carik jaman cilik aku. Aku kelas 2. Carik dongkol iku. Iku asmanu Kertasentana. Iku tanda tangane nganggo aksara Jawa. Aku jaman kelas 2 iku wis kumudiku kok apik ya. Aku wis meh niru aksara Jawa niku pun seneng wiwit kula SD niku. SR nek bono ora SD. Contoh. Terus wong sak wangsul mriki nom nika kangge asma. Pane asmane lho jenenge Nohedi. Norman Sasongko lha nika. Sinten nika? Norman ora ketok. Nata Nagara. Nah, Norman Nata Nagara. Lajeng ka. Ka iku aksara ka sing dhuwur diparingi. Ka niku ka. Aksara ka. Pasanganipun, Pak.
No kalau wau pasanganipun nggih no sami. Lajeng ka pasanganipun nggih mekaten Kabupaten Kudus. Nah, panjenengan preksani wonten mriku. Sami niku. Kabupaten Kudus. Kanipun aksara murda Kudus. Lajeng tuan tahu aksara wa dicerek iku ta gedhe. Wa dicerek iku dadi ta gedhe, ta murda. Lajeng sa menika aksara ga diparingi apa? Sa diparingi selendang. Sa diselendangi. Aksara ga diselendangi muni karo sa. Tu contonipun samut sastra wardaya. Lajeng pa wonten nginggilipun menika wonten bundelane Pangeran Puger, Pangeran Mandeg madeni napa dipasang pasangi pamurda Pangeran Puger. Ga menika kadyosla ning andhapipun wonten untune sithik ngandhap. Untune ngoten. Ga murda. Ajeng sajengipun pa ga ba. Ba kados aksara fe ageng fe Latin dipun paringi selendang niku ba. Nyeratipun Mbah, nyerate ya kon dhuwur wong gandole nang dhuwur. Saking inggil mengandhap kaya fe. Pun lajengaken monggo. Terus Mas.